kayune Purwosejati siniram mbon lan udan bocah akoso bengkah hayate bayu bajra yen kembang menor
sak sirebing Sang Hyang Ngareka gumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra iki mijil saking pertularsa merbawane jagat dupi tatase kang mantiwan diwasane Sang Hyang Surya nengna ta wau kawusa wancin wis ngancik gara-gara apa ta isining gara-gara mangkono bawana sintru kadi bangun kasaput ing lebu ing akasa munya gumaludhuk kangge geteri sinauran geter pater dedet mengerawati ngakak gugur anggarane ngarga kura kurnita kagiri-giri Orek bumi prakembita pardula mangambak ambak udan deres lesus lirepinusus sindung riwet magenturan kumucak martu gelap seruning gara-gara banyuning samudra maparsa nglebi daratan panjaya haleping jagat panase sumunduling ngawiyat mahanane umuping Kawah Candra dimuka kadya kinebur-bur susumamburat ngambara laya mubal mbabal genene kang yumani blapak sindut bleketoba menceng medal watu galagil geger para dewa dewi Hapsara Hapsari samya ngungsi mring ngarsane Sang Hyang Adipati sirep gara-gara nyarengi sirnaning wewelak suka marwata suta penggali para kawula ing padedesan padha jejogetan tetembangan barang kilura petruk garing bagong sarwi gegendingan pangkur lomba ayo reng metu reng dureng mengeti ulang tahun Provinsi Jawa Tengah kaping 57 gara-gara pangkur. Ngerti artine pangkur, Reng? Pangkur ki jeneng gending. Iya. Dalam arti mungkur ing angkara, tegese dengan semangat. Provinsi Jawa Tengah kaping 57 iki mau muga-muga Jawa Tengah ayom-ayom tentrem ora ana
angkara ingkang lumadi ing kene. Amin. Iki gandeng ugono pesinden ingkang orisinil ngasta ana ing kantor Provinsi Jawa Tengah. Nggih. Mbak Tarmi disuwun ugungane. Yo pangkur, Mbak. Angkatane, Mbak. Kembang-kembangan Doli, Kembang-kembangan ya mo. rujak-rujakan ya kena. Ya, monggo Mbak Tarmi. Rujak rujak kawis bumbune gula sairis Rujak kawis Bumbune gula sak iris Wah, Doli. ya. ayo tes kelakon kang bos tinulis alah bapak ayo tes kelakon kang bos tinulis Sing Mbak mung sak senggaan kok ditata apik becik men. iya mo. Mau sing sayuk saiki sing rukun. Sayuk sing rukun. Ning geneping sampurna kuwi ana sing becik ya ana sing rusak. Ha engko mbok sing rusak ngono genti Dole. Sing rusak ki apa? Loh, sing rusak kuwi ya kena kanggo pengeling-eling. Aja nganti dicontoh. Mula yen kowe nggelar sing becik, sing rusak ya kudu digelar. Dimen imbang ana bengi ana awan, ana lanang ana wadon. Iki lho malah mentes lho iki ora ana wonge ning ana suarane mentes iki. Pancen iki klebu Semar Nyeluman, Des. Malah bedes-bedeske wong. Bar dilem kowe iki tak lem kok mesake lho ngatasé wayang kulit di TV kok ora ketok raut rupane iki. Lho ning Semare rak ketok kuwi kok ya. Oh sing penting semare ya. Sing penting ki Semar ora mbuke. Ora nganggoke tak pateni sisan. Kadake bangsa Nyeluman. Jane ora gur loro kok mo. Ora lanang ora wadon ning ana wandu barang. Ana wadu. Kecelakaan. Dalange agar kelarisan iki ngene iki lho suarane entek ora yo. Wah jan iki pancen 17-an dalang-dalang ora ana sing mandeg kok iki. Ya saka dawuhe Bapak kabeh seluruh bupati wayangan kabeh, kecamatan wayangan kabeh, kelurahan wayangan. Weh jan. Ayo wong pancen iki yo dalang-dalang seniman lagi keterima yen wulan Agustus ning ngentenono kowe. Delok engkas poso ya meringis kowe. Aku poso-poso sing main nang Klenteng iki, Reng. Oh ya isih ana ta? Isih. Ya disyukuri Keterima. alhamdulillah. Yo, genten Mbak Parti. rujak wuni bumbune mreca sawiji Sang apa menyura Dole. Pelorotno sik. Mula nyuwuna pangestu karo wong tuwa. Oh iya ngono. iya. Pancen apik-apike sinden ki nek kelangan plingak-plinguk kaya kethek ketuluk. Ayo kuwi sindenen ngantukan ki ngono lho. Lho Iki jenenge parti iki anggar lungguh iki iso karo mantruk ngono. Moko nek wis mantruk ngono karo merem ora mulih neh. Jan mongko rumangsaku sing iso turu karo lungguh ki mung kethek. Ayo ini dituthuk meneh supaya pas. Lambene cocoke nggon gamelan. Ayo terus. rujak wuni bumbune mreca sawiji Rujake ora pati pedes Dole. Apa? Mricane mung siji. Iki ya contoh sing elek wis digelar iki mau. Tembang kleru lah contoh elek. Ah, bab sing kaya ngono kuwi aja ditindakke. Ning wajib digelar. Nggih. Ya. Terusno. ati-ati
rujak wuni rujake mrica sawiji. Bumbune mrica sawiji dole. Ngati-ati aja nganti cidra ing janji lah iki. Iki wah jan Jawa ki yen nyindir halus. Kena. Aja nganti sifat munafik. Lah, luwih-luwih kangkaran pegawai negeri. Wah, kuwi dadi pamomong ya lumadi kelawan masyarakat. Mula aja nganti cidra ing janji. Jenenge wae pegawai negeri. P E G A W A I N E G R I. Akeh meni kowe. Akeh meni. P. Patuhilah semua peraturan yang berlaku. Entah itu yang bersifat dinas atau di luar dinas. G. Gunakan jabatanmu sebagaimana mestinya. A. Agar nama baik instansimu tidak tercemar. W. Walau kadang harus mengorbankan kepentingan pribadi. A. Adakan koordinasi agar segala sesuatu berjalan lancar. I. Izinlah pada atasan bila ingin menikah atau berumah tangga. N. Nikmatilah masa pensiunmu bila telah tiba saatnya. E. Enak atau tidak enak, itulah hasil dari jerih payahmu. G. Gembiralah dalam menikmati sisa hidupmu. E. R. R. Renungkanlah semua perjalanan hidupmu semasa muda. I. Istri harus tetap satu. Insya Allah. Wis ana pegawai negeri mesti ana korpri. Korpri. Rampunge sisan. Apa? Yang korpri kepiye, Truk? Piye K O R P R I. K. Konsentrasi tinggi dalam tugas. O. Organisatoris dan dedikasi tinggi. P. Rapi segala pekerjaan. R. Patuh P to. Ayo P. Patuh terhadap perintah atasan. R. Raihlah prestasi setinggi mungkin. I. Insya Allah gaji Anda akan cepat naik. Alhamdulillah, ling kei catetan aku ora rugi aku. Oh, dengkulmu mlocot iso. Engke nyatetan aku. Ben ketok pinter lho aku. Anak pinter trek-trekan karo aku yo. Pangkuran. Ayo diningane moji. Aja do gelo. Kayak nyatetan aku. Ben ketok pinter lho aku. Anak pinter trek-trekan karo aku yo. Pangkuran. Ayo diningane moji. Aja do gelo. Iki jare contoh elek kudu digelar. Ya yo digelar ning ora kena ditindakake. Oh ngono, iya ya. Yar trek-trekan sing kepiye? Trek-trekan kawruh kepinteran cerdasnya apa intelektual. Coba tak rungokne. Aku wong tuwa mung kari ngrungokke anggonmu padha gelar marang endang budaya. Bagong. Piye neng apa? Ayo padha dimirengke iki arep eneng piyayi trek-trekan dole. Ayo. Ya. Wah, Rujak-rujak klopo. Rujake para sarjana. Aja we ya ayo bareng bangun praja. Alah bapak klopo muda. Yen wani aja deg-degan. Gareng, Nun, klopo muda kok entuk deg-degan kuwi karepe kepiye? Klopo muda entuk dening degan yen wani aja deg-degan. Syukur. Klopo muda ki degan. Dosen. Degan ya tak rujak, Reng. Oh, ayo ora masalah, enak kok, Mas. Ya. Rujak-rujak degan enake dipangan awan. Aja sungkan golek sing isih legan. Alah bapak degan muda. Yen kerja ngencengke pikir. Loh, ngencengke pikir oleh dening. Cengkir. Oh. Klopo muda degan kuwi yen luwih muda meneh cengkir. Oh. cengkir ngenceng Dulu aku ki ahli pertanian kok mbok oyak. Oh alah. Syukur dole cilik tak itik-itik gedhe wis bisa mletik mripatmu. Anu nalarmu. Wah ngencengke pikir cengkir. Cengkir ya tak rujak, Reng. Isih nak cengkir kok. Rujak-rujak cengkir, rujake para pemikir. Aja mungkir percaya marang takdir,
ala bapak cengkir muda wanine mung celuk-celuk. Celuk-celuk kuwi apa, Reng? Cengkir muda ki entuk dening bluluk. Oh, nyeluk. Wanine mung celuk-celuk. oh Lu wong muda senunges kok di. Kok doyak. bluluk Bluluk. bluluk arep tarujak reng Iku sik kowe iki dalang apa bajing? Kok mangan bluluk barang. wis ben awar ngetrek kowe kok rujak bluluk dipangan yen wanci esuk Hati Reng, aja nganti keliru Reng. Timbang ngantuk ayo bareng mangan gethuk. ala bapak bluluk muda Peraturan jo dilanggar. oleh dening apa reng Manggar. weh Manggar. Bluluk muda kuwi. manggar Manggar. Bluluk muda kuwi. manggar Ora percaya malah tak joki sisan kowe. Wis ning manggar ya tarujak reng Bongko kowe. arep tak trek kowe saiki rujak manggar dipangan neng tengah latar ayo bingar-bingar cahayane temanten anyar. ala bapak manggar muda Yen iso ambok yo ngacung. Apa kuwi ngacung ya apa? Kok marake deg-degan. Lho, yen iso mbok yo ngacung tegese ngatu ki entuk dening mancung. bluluk muda kuwi Mancung. Sadurunge dadi manggar kuwi. Mancung. Wah, kowe iki kok senengane kok do ngeyar karo kepala dinas pertanian lho kowe. Wah, Aku ki ora ngayal. Nah, ukari iya kowe lho kanca dukung angele ra umum. mancung ya tak rujak Aja ngragas-ngragas, Bro. Mesakno gareng wis kempas-kempis. wis ben arep tak trek kok rujak mancung rujak eneng pikir bingung ayo Aja bingung larang beras mangan jagung. ala bapak mancung muda Modar kowe. ayo ra iso. Aja sambat karo aku. Omongane sing digugu. omongane sing digugu oleh dening Glugu. Glugu. Mancung muda kok glugu. Ah, urung metu apa-apa iki glugu sik. Woi. Jan kok. oh iya ya Apa atune juragan glugu? reng Apa? glugu ya tak rujak reng Nah. Wayangane bubar wae, Reng. Remuk. Petruk suwe-suwe ngawur. ayo glugu ya tak rujak Kalau mau panjen Pak Joko ki klebu golongane renget tok. arep apa ngetrek kowe kok reng sampai di mana intelektual anda rujak glugu rujake wong sing tumindak lugu Jo ditiru tumindake wong kang kliru. ala bapak glugu muda Jo lumaku panas-panas. oleh dening Tunas. Sadurunge dadi glugu kae tunase. tunas ki apa Tunas ki klopo metu trubusane kae lho tunas. Sing go pramuka. Ah, kowe iki do ora mudeng ngono kok ngoyak. tunas ya tak rujak reng Wis ora masalah wong kowe iki ama tanduran kok. rujak tunas rujake yen wanci panas Tiwas-tiwas nglabui wong ora waras. Sing ora waras sapa, Gareng? Ayo sing Apa? lakoni kuwi. Padune arep ngonekke edan ngono wae terus. Ayo wis ben. ala bapak tunas muda Aja seneng cari muka. oleh dening Pramuka. Pramuka. Tunas muda ki pramuka. Kowe iki tau sekolah apa ora? pramuka ya arep tak rujak reng Karepmu.
rujake pramuka Sida ngrujak apa ora? Wah. Pramuka gedhe mesti atos jotosane. Alah bapak rujak dhewe yen pengen nyonyor cangkeme. Oh, mutung gareng iki. Yen tak urus ki sing salah ya Petruk. Dia Piye? kepengen weruh dalang nganggo untu palsu ya iki. Ayo kok nekat pramuka kok dirujak. Lah kuwi. Ya ngrusak wong to pramuka kok dirujak terus layahe sepira. Lah wis salahmu dhewe kowe dadak ngetrek nyepelekke intelektualku. Aku takon tok lek golek wangsalan mburi ki ya mumet kok. Ati dledek. Iya. Kowe kok ya ora ngewangi to padha dagelane malah deprok tok. Ngadeg le dikin. Ngateko. Iki ya bela sungkono karo aku. Bila Sungkawa. Sungkawa ki ora banget dan banget sungkono. Ya, tetap apapun seia sekata teman sepenanggungan. Kowe Tak iki bela, tunggal saras karo tak aku. bela, maju ning ngarep. Lah iya. Nah, la ilaha illallah. Mirjo ngapa kuwi? Satpol PP ana sing piket apa ora to? Ngapa? Takon gebuki dikin lho. Lah jare njaluk dibela. Dibela kok malah mbok sengkake ngaluhur ngono. Lah iya. Lah iya ku. Wong iki gur tekok gur masalah kecil ae kowe iku bingung mikirmu bingung. Lah iya bingung. Ini pertanyaan ini belum pertanyaan yang sangat mendasar. Lha iki buktine iki dikeroyok telu aku. Lah iya tapi lek intelektualmu rendah tetap kamu kebingungan. Lah ya entel. Pernyataan ini masih belum pertanyaan yang berat-berat. Lho keberat piye? Tanya itu yang sing beratusan. Berapakah kecepatan rudal Amerika dalam 1 detik? Mudar weh. Tekok ki ngono. Lho kowe Itu intelektualnya ditotoi di situ. kuwi keberatan. Kok keberatan? Kok takon kok neko-neko rudal Amerika 1 detik kecepatane piro? Itu tergantung kamu intelektualmu rendah apa tinggi. Lah- IQ-mu jongkok apa enggak? Ayo apa kowe aku apa jegos? Lah iya coba. Berapa kecepatan rudal Amerika dalam 1 detik? Lah iya. Lah iya. Iki berapa? Iki bocah iki rung tau keloloten salon aja. Aku kita kok berapa kecepatan rudal? Aku ora ngerti, aku takon kowe. Iya, aku ki ya takon, aku ya ora mudeng kok. Oh lah kuwi lho, bola-bali nak derajat dagelan isih kalah intelek karo dalang. Oh kok iso? Tanya sama saya. Wah. Iki totane nganu honor lho iki Mas. Iya. Ya gerak iso Lho. iki hitungane genah lho iki. Ya, ya. Nah, ayo. Berapa kecepatan rudal Amerika dalam 1 detik? Nah, kowe ketok wong goblok kowe. Kowe takon ngono kok karo dalang iki ketok kowe iki wong lugu. Lugu ngerti tegese lugu? Apa iki? Luar biasa gobloke. Ah, Dalange nak takon karo dalang, kowe iki ya bangsane suluk, lakon. kok tekok kuwi? Kok takon kuwi? Kowe kudu ngerti. Nah. Jarang kok ditekoki kecepatan rudal mangsane tentara apa? Anu aja nganggo tangan mbok jukuk palu ngono lho. Wisane gagal utak kowe iki ra belani wong. Jare aku mau kon takon awakmu. Nek nak takon kuwi aja perkara kuwi. Wong anu Mar piye Mar? Piye. Ben ra ngantuk lho. Ya ora ngantuk. Dol anu dole. Nah, iki jek lumayan. Kabarmu kok. Suwe ra beto. Ya, jenenge wong ora mesti to. Bagong ora kenceng-kenceng le. Ya wis ora apa-apa sing niat tak niati wis wani sowan rene. Lho, iki jenenge apapun yang terjadi rela mati di atas panggung karena tanggung jawab. Ini sing sungguh luar biasa reng. Ki ning mburi kene iki. Ana pira Mas dalange Mas ning mburi Ana kene? 14. Ana 14 sing gerakke gunungan. Tujuane aku sing rugi aku to. Lho kok kowe rugi? Ki was tak tukoke seragam ra ketok iki. Yo, saiki lelagon. Ya, Mengamati Jawa Tengah. ya. Nalika semono pas ulang tahun kehutanan. Wijaya Laras klebu dalang Joko Edan ditanggap karo Pak Menteri Kehutanan. Betul. Maine ana Jakarta kono. Jawa Tengah kaya akan hutan. Tolong disampaikan
Alas-alas kae direksa dijaga aja nganti gundul. Alas kuwi wana. Jawa Tengah banyak kutha sing jenenge nganggo wana. Conto Wonogiri. Lah ya ta, wanane ilang gari girine tok. Sebab tanduran-tanduran ditegori karo tangan-tangan sing ora tanggung jawab, illegal logging. Wanasaba, wanane ilang gari sabane tok. Wanayasa, wanane ilang gari yasane tok. Akibate erosi banjir bandang lah nglongsori karo penduduk sakiwa tengening kono. Wanasari, wanane ilang kari kiose tok. Degelmu. Nah, mula kang saka iku, ayo padha ditanduri. Bener. Ya tanduri apa sing sak murwate. Penghijauan. Penghijauan, jambu alas diaturake. Ya. Ima sing nembang yo. Duet karo Sanjoko. Ya, iki kebeneran iki pamundhut saka penggemar wayang kulit. Iki. Saka Puspawarna Selatan, Pak Bambang Riyadi.
Turnun. Ki mau jambu alas. Nggih. Aduh. Bar iki jambu air iki. Pilih endi reng? Apa? Mangan sego apa mangan getan gareng? Yen kon milih, yen kon milih ketan. Pilih endi reng? Rapi rondo apa rapi prawan gareng? Yen kon milih, yen kon milih rapi prawan. Kok rapi prawan? Enak ora karuan. Sebab apa? Sebab rung pengalaman. Yen rapi rondo. Enak era sepiro. Sebab apa? Sebab tilase Joko. Kuwi dibenerke Joko sing kepiye? Rasa gagas garing. Lho ora digagas piye sak rombongan kok. Angger sing elek kok tiba nanggonku. Ora Nrodhok. Karo bos iki ya mendem jero mikul dhuwur. Wong ora tau ngombe kok mendem iki lho. Mendem jero mikul dhuwur sing jeneng ki mendem jero mikul dhuwur. Mendem dhuwur mikul jero. Kok ngono? Lho ya sing bener ki mendem dhuwur mikul jero. Yen mikul kuwi jerokno atimu lho kaya ngene iki abote ditinggal wong sing ditresnani jerokke. Mendem dhuwur tegese dipendem sing wong sing ditresnani dilungkas arepe ninggalke awake dhewe. Lah. Misale arep ditinggal ning Jakarta sida upama sida ngono ki ya terus piye? Ya kudu ya piye Melu melu apa ora? Ora katut ya kebangetan. Anggaran gede kok ora katut. Iki ya, apa nek bapak karo ibu isih kepareng lenggah. Tesih kepareng lenggah. Alhamdulillah wis gambirane ngatiku tanpa upama isih kepareng diestreni bapak sekalian Ibu Mardianto. Nggih. Ya iki terakhir aku ketemu rek. Lho kok iso terakhir kuwi? Lah tahun sesuk bapak wis jengkar. Lho, iki kok ana acara khusus yen panjenengane jengkar ana wayangan meneh khusus. Lah ya tegese ngastone gubernur iki rak ya iki kanggo wayangan pas aku iki. Ampun nek sesuk nimbali meneh aku ora mudeng. Ya muga-muga nimbali meneh ning wis liyonggon. Liyonggon mbok menawa ya. Iya. Cinta kasih kita kepada Indonesia. Ayo diaturke lagu mendalam bersama Nurhana. Mendalam cintaku pada Indonesia. Nurhana tampil. Tanah airku to iki. Mendalam.
ngerti reng kaya ngopo indahing Indonesia. Bener. Dilagoke dening Pak Kelly Puspitawit dadi endahe kaya ngene suarane Mbak Nur rasaya mantep iki. Iya. Kena pamundhut reng. Diaturi Ngersake lagu Slenco. Saka CV Kinclong Lestari Jaya. Wis mengucapkan dirgahayu ke-57 Provinsi Jawa Tengah. Jaya selalu Jawa Tengah. Apik kuwi lagu Slenco kuwi lak gaweane Jenate Dikin to. Kok jenake? Wong enek ning kene kok jenate. Oh, isih to? Isih piye tetep ning kene. Ning kene to. Heeh. Iki wong aku dhisik iki nyiptakne lagu iki mergo diinspirasinya saka kowe. Lah kok gene wah lagi iki kanca tenan iki. Kanca tenan iki. Mar, kanca tenan, Mar. Dadi wong iki semare ning kene kok suarane ning kene iki piye? Udutan ning kono. Lenek nguwong. Padha sak sekolahan reng. Begitu aku kenal kowe ngerti awakmu terus tak gawene lagu Slenco. Wah kuwi jenenge penghormatan. Slenco kuwi garis miring pekok. Garis miring kentir, garis miring budek. Ya dijene reng mung kanca ya ta. Kanca, menghormati kanca aku. Menghormati. Kowe ngerti ngono ana sing dodol kaset ning kene tak idak kasete. Oh. Ya, duit karo Mika Cak Dikin. Mika, ya. Slenco dados. Sabtu Mas Kang Mas kesabeng punti sapi kula pun mana pitu. Aduh jenengan pripun Mas Sakniki pun saged ngalor. Kenging menapa kok langsung ngipul Kula niki namine sinten?
memang aku ganteng tiada tandingan. Mas Kang Mas namine sinten Mas? Sakniki dintene Sabtu, Mas Kang Mas kesah pundi? sapi kula pun mirip mbokmu. Aduh jenengan pripun Mas? Sakniki pun boten ngalor, Kenging menapa kok wasungipun? kula niki namine sinten? Boten ngerti, tidak ngendikan kok mrono mrene. Dadi ora karuan, estunipun menapa saliwan. Kula boten nutut rumiyin kula teng Surabaya. Kapan dina jemuah aku lombe nyeng badhe tindak munti. Kuping nyala apa jamur? Ora mungkin mripatku lamur, Penak menang ora jaturan. memang aku ganteng tiada tandingan. Penak menang ora jaturan. Memang aku ganteng tiada tandingan. Memang aku ganteng tiada tandingan. Memang aku ganteng tiada tandingan. Umat Mas. Mas Gareng. Mas umat iki Mas. Wis ben jar. Mas, tenan iki. Ben nemen ben aku. Kok blukutuk iki lho Mas. Wis to karingku bojone tak jikuke. Ngancam bojoku. Oh kowe ya joget cicilan. Lho, joget itu harus penuh dengan ekspresi. Ekspresi ning ora nyampe wong. Kula ngono ku mau kok nyampe wong. Mboten, kula dudut. Mboten kula dudut. Kula mboten udut. Lah ya wong ora udut sing didudut apane kok. Oh ya. Ya, saiki penyanyiku sing anyarne Febru. Nah, Febro. Ya, anu kanggo para mahasiswa ngersake anu Pepito. Oh, Febito. Pak Joko saya dari Undip tolong Pepito. Wah, jadi track tenan ya. Kowe mudeng ora gong apa ki mau pipot ki mau. Pepito. Ora mudeng apa? Pepito. Kok lagu kok baby spot gitu. Sadurunge lali mengko nggon pos lakone kae nyandak apa ora suarane Joko Wardono ya. Ayo dioperke rono isah to. Iya, iya. Wis pokoke sing bagus. Ya kali to. Iya. Sing bagus ki ana wonge. Natur kawuningan Bapak Gubernur sekalian Ibu, dalangipun ya kula piyambak Sindunata lajeng Dik Joko Wardono kalian Dik Jungkung. Ya suwuna ngapura, Tru. Iya, wis. Sarakan yo. Ora nyuwune Bapak mesti ngapura wong pancen kuwi penyakit dadi. Ora dadi apa. Musik tetos. Yuk. Corazón, baby, tú eres amore. Cuéntame así, un amor. Baby, tú eres mi día, mi cariño, mi cariño. Nunca do perdido, porque garantizo a ti.
telu. Wah, bareng gombal. Bebito mi corazón, bebito eres amore. Cuéntame así, un amor. Bebito eres telu. mi día, mi cariño, mi cariño. Nunca no perdido, desde beso a ti. Komplit ya, Kong. Komplit niku ya. Adios. Adios. Akyar to giar miar bias. Rek, Samudeng. Akyar to giar mur giar bias mau pergi kemana jalan-jalan? Matur nuwun. Rabio gendruwo. Rabies, kalau ini rabies. Rabies tokmu iki. Rabies iki penyakit pirek. No, ngersakno sawo. Ngersakno. Piye Rama Semar? Lah ya dadi ana kaya ngene, ana glenengan sing mat, ana sing ya gaya baru. Bener. Aja nganti padha regejegan perkara garap. Amin. Yen pancen kurang cocok ora mengerucut, ayo padha golek dalan sing apik. Tak kupulih jalan terbaik. Oh, ya. Nining kon maju. cocok sakwise lagu Ceremende iki mau. Kok Ceremende? Pepito. Wis kowe iki Lagune iki mana sing Ceremende. Wis kowe iki rupa ora ketok cangkeme ngawur. Iki mau nggon ref ku lho, Pak. Ceremende. Ngono lho. Sing kowe iki arep mancing lele apa piye kok ana Ceremende barang. Wis karepmu, jaran kanak-kanak. Sire ngono. Oh, Ceremende. Nah. Rungokno. Kireme Iki kere. Wis suwe. Kuwi mandore. tekolmu. Wes. Bapak menika putranipun Bu Tarmi. Mbak Nining menika. Wah, yo. Menika aku salut karo Bapak Gubernur Nadianto Hejut ning digarap nganggo cara Jawa, nganggo kendangan Jawa. Menika ugi badhe kok damel kendangan namung jaipongan. Musik dados.
umurku tambah dulu. Alah wong ora weruh kowe kok. Ora bab weruh lan orane, krungu lagu aspal goreng. Kok aspal goreng? Jalan terbaik. Jalan terbaik. Reng gareng. Nek kene genah dalange ketok nek kono le ndelok demit ya, Reng. Heeh, iki pancen panglemunan kok. Iki mau jebul lelagon dipundhut Mas Ardi S. Bener. Uga tak aturake kelawan pepundhenku Bapak R Budi Mohanto. Wah nganti kelalen karo pepundhenku siji nyuwun pangapunten. Wis cukup jam 2 kudu rampung. Nggih, pancen kira ning mboten wonten awanipun Dirgahayu Jawa Tengah. Semoga aman dalam pilgub yang akan datang. Amin. Bapak Mardianto sekalian Ibu lan kabeh rakyat sak Jawa Tengah adalah pemerintah sak Jawa Tengah kabeh ora ana sing tak arani paringono panjang umur bagas kewarasan tinebena saka siadangkal diparingi rejeki halal Allahumma amin. Ayo saiki sowan ndoro ayo yo tutupna